اللهم صل وسلم على سيدنا محمد أفضل الأولين والآخرين. Sebab itu kabeh ulama sepakat ilmu yo kudu bareng telu hakikat syariat napa tarekah. Nah jenengan tanglet. Telu bareng ra angel. Angel cara angel aturane ngono wae. Kok sepeda motor ya ana gas, ana rem, ana kopling kudu ana kabeh. Angel ra angel nek jenenge sempurna kudu telu iku. Kowe gas tok ya nabrak, rem tok ra mlaku kan. Nggih to? Senengane kok ngerti agama. Angel ra angel aja aturane ngoten. Ngombe mangan ya ono ngombe, aturane ngoten. Ojo sitok-sitok, mergo ojo kurtingan. Sebab itu ilmu hakikat itu hati-hati ya. Ilmu hakikat itu punya banyak kelemahan, itu tadi selalu melahirkan satu hal yang salah. Jadi kados wingi seneng TV to sing depak fatwa Islam sejati itu sesat. Mergo salate madhep ngulon. Kula wingi ndelok teng Metro TV itu kiai ini diwawancarai ngoten. Saya itu sangat resah. Kenapa justru dengan syariat itu kok agama menjadi tidak hakikat? Maksudnya gimana? Lah sholat kok hanya menghadap ke barat itu kan enggak ngergani posisi itu kan. Tuhan itu ada di mana-mana kok madhep ngulon. Sebab itu harus ada dong sholat kadang-kadang madhep ngalor ngidulnya. Gitu. Praloro sampean. Masuk akal. Masuk akal ini. Lah sampean bantah ya musyrik no. Macam hakikate ngoten. Fa nama tuwalu bataman apa? Wajib. Mengenai bener ceritanya Abu Nawas, nah uang bawa ilmu hakikat terus tiga badut-badutan, ya nak ngono ngene, kena bedak maling yang melayu ngetan, dia melayu ngulon. Lah kok sakit dari bumi bulat, enggak aduk. Lah sih, nuruti ora ajur-ajuran. Jadi secara falaklah jane salat ora wajib madhep kiblat. Lah nek bumi bulat bola Ka'bah ning ndi wae ke madhep ndi wae akhire tok to nggih. Nggih mboten. Lho nggih to nggih bumi cara ilmu falak kan bulat bola to. Berarti umpama kira madhep ngulon nek dukar-ukur tok to. Angger garise padha nggih mboten. Lho nggih to, malah nek madhep ngetan iso pas to. Misale Ka'bah teng mriki, sampean teng mriki. Lah nek bumi tenan bulat bola saya dari falak nggih, pancen tenan bulat bola. Sampean madhep ngetan tok mriki to. Nggih to? Menurut edan kabeh. Paham ya? Tapi ngoten niku, dunya ramene dunya ki ngoten niku. Nek ilmu hakikat mulai Nabi Adam sampai kiamat itu nglahirno kesesatan. Zaman riyen ana kasus Husain Al-Khallas. Kemudian terkini wali songo wonten Siti sinten? Jinnah. Saniki lagi kuatah. Ngomong sing ngeklaim dia ilmu hakikat sing ning gunung-gunung ki kuatah. Agama nggawa fantasine dhewe, nggawa khayale piyambak. Iku repote agama nak wis gak lewat ulama. Sebab itu ngendikane ulama-ulama agama iku kudu musalsal, kudu duwe guru. Mergo nek ora duwe guru terus nglakoni agama nuruti versine dhewe-dhewe, nuruti carane dhewe-dhewe. Lha iku sing dimaksud man ta'allama bila sayhin fasayhu napa setan. Wong sing belajar tanpa guru, gurune setan. Mergo rata-rata ngambil pahame dhewe sepihak. Akhirnya cara Jawa dipek menangi dhewe, anut enake udele dhewe. Enggak kan kata saniki aliran. Salat jamaah mbek ra jamaah ku apik endi? Ya apik ra jamaah, mergo ora jamaah ku ikhlas, ora kuwatir disawang wong. Masuk akal dari segi itu pembunuhan sifat riya masuk akal. Tapi piye wae sing resmi dawuhe Nabi sholatul jamaati afdhalu min sholatil fardhi. Bisabin wa isrina napa? Daro. Jalan nuruti perasaane tiyang salat jamaah tak pikir ora sunat. Aman sholat dhewe mergo aman sangka riya, aman sangka ujub, nggih mboten. Tapi kemudian kan piye sing resmi Nabi dawuh nak sholatul jamaati afdhalu min sholatil fardhi. Iki betapa agama nak nuruti karepe dhewe-dhewe ora ono bare. Paham nggih?
Lah suwe-suwe kayak gaya aliran nak wudu muduni bokong, mergo sing batal bokong. Nah itu terus nak. Nalar ora kena, wong sing batal iku kok sing mbok wudoni rai. Sesuai agama mbok protes min awalihi ila akhiri. Mergo ilmu hakikat itu duwe resiko ngoten. Riyen Sayyidina Ali mun memperkirakan andai kan ilmu hakikat itu dipakai walas tahal rijalun muslimun adami. Yaro nama yaf'alunu khasana mesti ada terjadi penghalalan darah. Mergo kemudian ada paham sepihak. Ini wow kados wa aqimis sholata li dzikri. Nyatane teng Jawa nglahirno teng kene Yogya Solo kathah yang Islam taat tapi ra salat. Mergo salat iku sementing eling Allah. Anggere eling Allah ya wis salat. Mergo wa aqimis sholata napa li dzikri. Ngono wae mun sepihak to. Wong nyatane nabi ku ya eling pangeran dengan cara salat. Jadi sing nyelametno kita ku syariat. Nyatane nabi eling Allah ya lewat napa salat. Lah nek nganggo carane dhewe sementing eling. Sebab itu Islam kejawen, Islam nopo iki Ronggo Warsito sing macam-macam aneh-aneh iku awal-awale Islam sepihak. Sebab itu Allah ngendikan lewat Kanjeng Nabi kon nerangno ilzamu jamaahirul muslimin. Alaikum bil jamaah fa inna yadawu napa ma'al jamaah. Orang itu harus mau berkomunikasi secara bersama. Tapi hadis ini terus dalil partai apa mari kacau iki. Sakjane mboten urusan partai, maksudnya wong nak gaya berislam ana sing umume wong. Umume wong syariat salat ya salat. Umume wong salat madhep ngulon. Senajan to cara hakikat iku kowe madhep ngetan ya ketemu Allah, madhep idul ya ketemu. Enggak to, cara hakikat pancen ngoten. Bahkan cara falak kan ngoten. Cara falak sampean salat madhep ngetan dengan garis yang sama madhep ngulon niku tok Ka'bah to. Nganggo teori falak. Tok, Bet. Ya tok bumi bulat-bulat iki, Bet. Tapi saiki jajal cara Abu Lambas nang ngono jajal ae. Nek ana malik mlayu ngetan ke beda kemu. Ngono nanti mati lagi ketemu. Ya, artinya jangan butuh cangkem elek. Ngadepi wong ngoten iki butuh cangkem apa? Elek. Ya wis ben ape tuku rokok ning toko kidul mah kowe ngalor. Engko aduk dhewe. Dadi ngono kudu dijawab cangkem apa? Elek. Lah dijawab apean ra kena to ndek ning ngandalno ilmu hakikat. Wis ngandalno ilmu hakikat nuduh kita syariat. Lah syariat nasib sial. Iku lagi kulit tuh mangko ora lara sampean. Kono ora ngarep dikandani gelem mergo ngeklaim kono wis makom hakikat kowe syariat mau diklaim trimoku golek lara sampe. Mulane kula nak mulang teng sarang kula ngomong nasib syariat kuwi elek. Mergo trimo diarani kulit. Gejare fasari atun kasafi natin wa tariqatun kalbah risumma haqiqatun durun apa? Bola. Nasib syariat kuwi elek trimo diarani barau kunting ngono ae. Nah, akhirnya wong sing ngeklaim hakikat dikandani wong syariat ra gelem mergo mau darani trimo kowe kok kulit mengandani aku tok hakikat. Njur aku bener-bener wis tercangkem elek ngono. Ya wis kena tuku rokok ape tokone ning kidul mlaku ngalor. Nak wedhus dicolong wong mlayu ngetan bedake ngulon. Penting cangkem elek. Mergo kadang wong ora kena diterangno mbek cangkem apik. Lho nggih, Kanjeng Nabi piyambak nak bantah-bantahan kadang kakuatim nih, wailak waihak. Wailak itu cara saiki jancuk. Lah mergo kadang wong diterangno cangkem apik ora kena. Lho kata kula banyak apal hadis bahwa Nabi itu sering cangkem elek. Mergo ngadepi wong sing butuh cangkem napa? Elek, wailak waihak. Nah, teng hadis sampean sering wailak kok ngerti maknane ya jancuk utawa cilaka sira. Lah kok jare Nabi apian kok sering dawuh wailak wae. Lha iku ana asal usule, mergo kadang ana wong dicangkemi apik ra mandi, mandine kudu dicangkemi elek. Lho gale koyo ngene. Lah kiai ra kerja, arep-arep sugih apa mungkin. Iku dicangkem, apa nek kerja terus sugih, nyatane iki saiki jek kere. Ya kan padha. Lah kene tawakal bener dicangkemi elek, kono ora tawakal yo cangkem apik. Ya tunggale Abu Nawas ini cerita guyon ae masuk akal. Abu Nawas ana udan yo mlayu. Diloroi kancane, Mbah Abu Nawas, mudan rahmat ke kok melayu. Siapa Abu Nawas? Nah, timbang idak rahmat. Kan nyawang kemelek ora ana bare. Dari udan rahmat, melayu ke rahmat kan elek to. Ya, tapi idak rahmat ya napa? Arti nek ana nang iyep kan namanya idak napa? Rahmat. Paham nggih? Mulane agama sing bener piye? Agama sing bener ya ikhlas iku. Inti agama ikhlas. Nek nak nuruti cangkem, nuruti perdebatan kabeh sawangane masuk akal.
Paham nggih? Mergo kabeh nak nuruti perdebatan, kabeh piye sawangane masuk napa? Masuk akal. Nah, agama ya anut nabi ku titik. Mayuti Rasulullah faqad atau Allah. In kuntum tuhibbuna wa fattabi'u. Nih, dadi kudu anut kanjeng Nabi. Artinya ben sesuai aturan. Fihi ma aynani tajrian. Fihi ma itu tetep ing dalam jannah aynani utawi mata air loro, sumberan loro. Tajrian kang mili karo. Fabi ayi alai rabbikum atukadziban. Di loro niku iso loro bentuke, iso loro dengan arti dua jenis. Jadi jenisnya kathah tapi mok loro. Mane dadi paham gitu. Dadi teng nahwu ono istilah saiki sekali-kali tak bakasno nahwu. Dadi ono istilah mufrad, ono istilah mufrad tapi isim jenis. Jadi misalnya di surga itu ada dua mata air. Nah, dua itu kan bisa dua jenis. Ya, nah dua jenis kan satu jenisnya nak ribuan, berarti dua jenis itu jumlahnya malah ribu. Ya. Ya, kados bumi kan dua jenis, mulai bumi lunak sampai bumi keras, tapi jenisnya kan buah banyak. Ya, kados malaikat mungkar nakir. Malaikat mungkar nakir itu cara nahwu isim jenis. Jadi ora kok wonge loro jenenge mungkar mbek nakir. Wonge loro ora nak mati kecelakaan bersama rak pusing kan. Nah, mergo ribet to, berarti nak mau loro tok kan nak pas tugas mati bersamaan. Wong nyatane bres mati ribuan bareng nggih kathah. Maksudnya mungkar nakir dua jenis malaikat sing menangani nyiksa kubur. Israel ya dua jenis sing nangani, satu jenis sing nangani mati. Nah Israel si tok terus nangani wong mati. Berarti agak iso deh bunuh orang secara bersamaan. Atau istilahnya nompongnya tersimpul oleh dua kategori. Misalnya di Indonesia Islamnya itu loro, KNU Muhammadiyah. Tapi jumlah uangnya kan sangat ribuan. Nah jannatani ini kata ada dua jenis surga. Nah apa artinya jenis surga? Maksudnya kelas VIP, kelas rakyat. Rakyat juga sampean mau pikirannya ngeres suarga, dianggap kayak pasar singgol. Ini sing nyaman tok. Itu aneh akeh pakanannya. Ono swarga kelas VIP. Jadi sing wis iso disifati faroku. Sampeyan mlebu swarga sing jenis pasar singgol iku. Pokoke bayangno sing wedokane akeh, pakanane napa? Akeh. Wis ngono Allah. Mulane sing jenis iki ya wa khamrin ladzatil saribin. Jek ning swarga jek menyabu. Swarga sing kelas iki. Wis ning swarga jek minume arak. Tekan ning swarga jek kepengin apa? Nyabu. Cek bayangnya wa khamrin ladzatin apa? Lah nek swargane kelas VIP muqarrabin wis fasalamul laka min ashabil yamin. Swargane salamun qala mir rabbir rahim. Jadi wujuh yauma idzin nadhirah ila rabbiha napa? Nadhirah. Bakasane kepengin musul ila Allah. Jadi tetep tertanam kepengin roh Allah. Mas pasar singgol Allah. Pokoke swarga. Yes. Selamatkan rawa kau pira-pira. Ning dunya kasus tok. Zaman akhir kasus sepundi, mana ada gawe diskotik atau gawe tempat maksiat, gawe masjid kasus zaman akhir. Nah duit ya siluman, bangunnya ya bujur raju. Dan zaman akhir mana ada karuan gawe diskotik atau gawe tempat prostitusi nara kasus, gawe langgar ora kasus, gawe masjid ora kasus, gawe pondok ora kasus, danane siluman, proposalnya ya fiktif. Nah ngoten nak salah Gus, salah Allah lumayan digawe pondok masjid timbang ora. Lenggong Nabi Nabi itu kaku hati. Saya tuh punya hadis sahih di Bukhari. Nabi itu pernah ditanya ketika cerita zaman akhir zaman sing amburadul. Sampai sahabat udah wedi. Mosok Nabi saking amburadule ra ono apik blas. Jare Nabi, ya ono apik. Ayat tibil khair ya Rasulullah. Ijek ono apik Nabi. Ya ijek. Wa fi takhur. Naam wa fi takhur. Kalau gak ada kanca saya riyen ngaji kula teng Yogya, saniki mun kondur riyen mondok teng Yaman, niku sering tanglet-tanglet kula, nganti saniki sik sering tanglet kula. Iki tanglete nggih ngoten. Itu zaman akhir zaman sing amburadul. Nabi tak ngamek oleh nyifati zaman akhir. Ulama ewe doyan dhuwit. Kulubuhum kulubudzi, ulama atine serigala, tukang adol rakyat. Senengane sowanan. Nabi tak ngamek, sampeyan delok teng kitab ulama isu. Wis tak ngamek Nabi nyifati sing wong apik pidol, apa meneh sing gento. Saleh wis oleh pidol, apa meneh sing karuan markai. Semua Nabi ngendikan tak ngamek sahabat itu pesimis Nabi. Nampak setelah itu ada kebaikan. Jadi Nabi, na'am wa fi dakhurun ya no, tapi terkontaminasi.
Ora terkontaminasi piye jajal sampean dadi panitia masjid cek pondok cek langgar angger pengurusnya ra roh nah sebagian danane rapati halal nggih mboten. Lho nggih napa mboten? Wong niat apik ana dakhone nggih mboten. Ya kok apik total wis budi. Ya mboten mungkin dong zaman akhir. Ayo sampean nyontokno jihad apa sing ora ana terkontaminasine. Partai Islam tujuannya mobilisasi umat Islam. Duwe partai niate ya apik, biar bisa menyuarakan aspirasi Islam niate ya. Tapi efek sangka partai Islam kok sing ditendang ya kiai. Sing paling digedingi PKB, PDI tapi PKNU. Kira-kira sok ben. Fair mawon. Partai Islam gedeng mbek padha partai Islam apa gedeng mbek partai liya? Tapi kowe ra setuju partai Islam yo keliru, malah setuju PDS. Partai Damai Sejahtera. Nggih mboten. Kowe gedeng kiai, pancen kiai ustaz juga manusia. Ustaz juga manusia. Oke kancaran mesti kecewa to nggih. Umbedina dijak wiridan, dijak salat. Kadang duwe ra duwe yo njaluk. Umbal kadang yo ngumbah. Umbal kadang yo jemberi, tapi kabeh gedeng gento, ape luwe seneng gento. Lah nek kowe kepengin manusa sempurna mboten enten. Nah nggih to, misalnya sampean derekno kiai mesti rutene nggih masjid mbok pondok nggo langgar ujung-ujunge nggo dhuwit sampean ngel-ngelo sampai. Tapi ketika gak ono kiai malah ora ono sing mikir nasib langgar mek pondok. Wong wis kedonyan kabeh mikir donya kabeh. Mulane Nabi itu sangat bervisi ketika ditanya napa tesih enten sae Nabi? Jawab Nabi ya ono tapi wa fihi tahun. Ya ono tapi penuh dengan kontaminasi, penuh dengan asap. Nah kebuatan sebutnya melaksanakan agama di zaman akhir itu paling efektif kalau dapat lampu hijau dari pejabat. Misalnya istighosah, gara-gara Pangdame melek istighosah iso spektakuler. Neng lapangan Kasdam Brawijaya, sing teko mulai wakil presiden sampai Kasdam, sampai Pangdam, iso disuting TV sak donya. Gara-gara TV lagi nyuting istighosah kan berarti sedang tidak nyuting Inul dong. Paling gak iso nahi mungkar sejenak. Tapi wafidah kono niku apeling pangeran apa apeling so. Lah nggak apeling pangeran kok gegere ra karuan. Ini pangeran ning omah ya kan kena. Lagi eling-eling dawuh Nabi. Jadi zaman akhir itu kebaikan pun wafidah kono. Mesti ana kontaminasi. Contoh paling gampang NU Muhammadiyah. Ketika Muhammadiyah bersaing dengan orang Kristen, orang non-Muslim, bikin rumah sakit mewah, bikin universitas mewah, bandingannya timbang sing duwe wong Kristen. Kemudian juga ada Islam modern. Islam modern itu punya efek negatif di mana orang sudah tidak begitu menikmati munajat, ruang-ruang privasi dengan Tuhan. Efek negatifnya, ya tidak semua tapi ini efek negatif. Tapi kenuruti NU, wong nganggo pikirannya sepihak-sepihak. Merasa bener dhewe mergo duwe ijazah khusus. Wong do mojok dhewe-dhewe mergo ngrasa duwe wiridan khusus. Akhirnya tidak ada kebersamaan. Nah, efek dari tidak ada kebersamaan tidak pernah dibicarakan maslahatul muslimina amatan. Akhirnya kita tidak terbiasa membicarakan masalah umat Islam secara bersama. Efeknya negatif. Sebab itu wong NU ulama Mekah ditakoki bingung. Nak salate Muhammadiyah iki apik kembar. Lah nak salate ngono wangel nyifati. Ngono kiai sing ngene. Ana sing ngene. Mergo kabeh difantasine nuruti karepe dhewe-dhewe. Sampeyan delok sendakepe ki NU ora bingung. Tiap kiai gaya sedekah Pak benten nggih mboten. Tumak ninae standar Muhammadiyah rak kembar. Nggih mboten. Nak kiai NU gayane dhewe dibantu lho salate gayane ngono cepet. Sing sitok gayane mbek nangis. Gayane beda-beda. Pusing sampeyan. Artinya kabeh ana sisi negatif, sisi napa? Positif. Iki istilah Nabi wa fi hidahun. Ya ana apik tapi ana asape. Nah jajal lah bosan. Kowe gawe universitas Islam tah lembaga sing maju. Gak ono di RSC atau S1 ya gak mlaku. Padahal sing jenis iku sing jenis cita itu. Artinya rasane iktikaf kan. Gawe masjid mewah. Mesti pengurusnya sing kudu nglibatno wong ita itu sing macake mlidit, kenal bupati, kenal gubernur, tukang propo. Salah akhirnya masjid kasil mewah. Tapi dia gak minat iktikaf gak minat. Padahal jari masjid dibangun gue iktikaf. Akhir sing iktikaf ora roh karepe urip. Masjid dibangun mewah ini untuk duit ganti ora karepe. Ngidu wis saenake. Wis ora urun mbok sing ngresikan yo ora gelem. Ngidu jaju. Nggih mboten. Pang-pang ae urip. Padahal dekne sing gelem, lah sing jenis iki repote sing gelem iktikaf.
Tapi ya ora roh karepe urip. Sing ora karepe urip pitai. Itu mulane jare Nabi, ya ono, tapi wa fi dakhonun. Ya apik ya ono, tapi terkontaminasi. Iku nunjukno nak Nabi Sayyidul Awalin wal Akhirin. Mulane sering ngaji hadis. Jadi Nabi itu ngerti sedanten apa yang akan terjadi tahu. Ya karena beliau memang Nabi, dekat dengan aras. Mulane nak teng ngene Bukhari teng Muslim wonten kitab Asratis Sa'ah niku mun nerangno alamat-alamat kiamat itu fenomena zaman akhir. Mulane kiai-kiai ngalim roh zaman dia ora kaget. Mergo delok teng hadis kok delok teng TV mun kabeh mun dibagas. Thank you.